terjatuh, carilah mereka yang kuat menopangmu. Saat kamu sedih, carilah mereka yang tulus memberi senyuman di wajahmu. Dan di saat kamu rapuh, carilah mereka yang setia untuk selalu menghiburmu. Seperti malam ini, Putra CT ada untuk menghiburmu. Duh sang mustika ning asmara sana kayung yen mrek atiku yen jawab ngelilang nono bahkan tak pundok kromo. Ada pasir di dalam guci. Guci pecah jatuh ke sumur. Semoga yang hadir banyak rezeki, selalu sehat dan panjang umur. Purwakani pakune tro-tro sanduro. Goyong-goyong wis tentu suara.
sutyaning ati kang tekan pati tresno suci tak demi nur nanutur nadyan ati acur mumur nadyan kuko jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sungging tresno ora bakal luntur terus tanah manting rasa kusaya sinunggeng endah esemu puspita pasetu mawar biru atiku menari wangi gawe tadung kami hanyalah pelaku seni menari warisan leluhur yang luhur. Saat menari jiwaku belajar menyatukan emosi dan perasaan, ragaku bergerak penuh ketegasan dan prinsipku sebagai seorang penyanyi. Ketika musik sudah dialunkan maka jiwa ragaku harus bergerak menjadi pemeran yang handal. Kami bangga menjadi orang Jawa yang punya adat budaya yang berbeda cara penyampaiannya, tetapi tetap satu jua Indonesia. Pro konco podo olahraga supaya badane rosong sinambi maca erang-erang kaulang engkang miturut agama. Ayo prosedulur Islam sedaya bebarengan ora mantono kemarin amiyo sinabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo pro kaum muslimin muslimat serta ansor lan bantayat podong giat to anggone menghormat marang amiyo Nabi Muhammad. Lamun wong urip kang gelem menghormat besok yen ono akhirat bakal keparingan siksa lanan geni neraka kang mulat-mulat. Milo prosedulur bunga sari tetep ono ing
Sing wis ana syukurana, sing durung teka entenono, sing wis lunga lalekno lan sing wis ilang ikhlasno. Monggo momentum halal bihalal pada malam hari ini kita jadikan motivasi, belajar lebih baik, apik dudu saka wong liya tapi apik saka awake dhewe sing wingi-wingi. Karena tidak semua usaha dipermudah, tapi semua yang berusaha pasti akan berubah. Rudungake Mas Naji. Nggih, mugi-mugi kita sedaya ingkang wonten mriki tansah pinaringan perlindungan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Paringono rezeki ingkang kathah, ingkang berkah, barokah, berlimpah saged tindak wonten ing Mekah Madinah. Tirahane saged tumbas sawah dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kagungan putra-putri ingkang sholih lan sholihah, benjang napacah bareng napacah ingkang husnul khotimah. Allahumma amin. Ketularan rezeki kaya Pak Jitu. Amin. Wali Songo. Sakit nyanyi bareng. Wajib dilakoni tuntunan kang ana limo, sedang salat zakat poso haji lamun kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana limo, syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa. So
wakan wau mengatur pasugatan seni ingkang angka 3 saking Sekar Rimba Indonesia. Samangke saat tasih setunggal malih inggih menika atraksi seni kewan-kewan. Hamung sinambi nenggo seni kewan-kewan mungkin satu lagu Mas Naji. Monggo Mbak. Yo. Iki malah napa iki rembugan apa? Segoro ngati. Segoro ati. Oh segoro madu. Segoro madu. Oh iya. Segoro madu. Ambone sepiro nggih segoro niki? Pepujanku kembang imanku burung tresno yen ra karo sliramu Kasmaranku lir segoro madu Nora kalis memanisi kalbuku wengi sepi sonyori wewayangmu
Satru atau Sigar? Satru ya. Satru ya. Oke.